Asik. Yang di atas juga terima kasih semuanya nggih, matur sembah nuwun yang punya kuasa dari Temele. Kasireng juga selamat malam Kasireng. Ceritane wayang Jawi. Sik, iki penyanyi di to iki to. Wonge di wonge. Penyanyi di penyanyi. Yuk. Penyanyi. Mas Kevin Bavian 3. Yuk. Walah. Matune Pak Boy. Yo. Bocap karido. Hei. Eko udah-udahmu piye iku? Kok iso ngono? Ngatene ugae sih. Hei. Iku bocah. Paduk sik. Heeh. Ora krungu iku. Maju meneh sithik, Mamo ya. Iku iso ngerti mek beduduk kok kono iki mau critane piye to iki mau? Aku ya ora weruh. Berlesa. Sik. Nyampe ora Mas Gepeng? Heeh. Sekali mas ya. Sekali lagi terima kasih buat semuanya ya, matur sembah nuwun hari ini. Batu nentek sih. Pokoknya terima kasih buat semuanya gue, yang punya kawasan. Just wow. Oh kok pasar tuh boleh. Ayo. Artis Soko Kipataka. Mau nang kita sih nang, gue nang. Ayo. Cek lo, kuat ini suaramu sing ora kuat iki lho, Bu, Libu. Mas, tanggung jawab wis kadung mekokok aku. Oh sik. Baleni. Mekokoke piye Aku wis mekokoke? kadung mekek kok. Ceritane Mak Moy Wayang Jawi. Ya. Carane ibuke. Oi. Sing bagian adang ora kok pare sing bagian adang kae. Oh, Heeh. Ayo. Enake. Iya, aja ngamuk ning ngono bae. aku lagi demen karo nganteni ganteng Mas. Ya tengok ganteng. Aja raya, ini aja raya bae. Ablak kok. Acur jum. Mas Aris. Dalem. Ngantene jebule padha mbek aku. Oh padha. Kowe nek jejer karo ngantene iki padha ayune tenan wis. Heeh, 11 72. Heeh. Ya Mas ra apa-apa Mas. Sik, aja ngeroyok ngantene iku aja sembrono kowe. Lah aku nafsuku kok. Kowe digitik karo Mbak Sheila jebalik kok kono kowe. Enak to, Dek. AR ya
Ora ngono. Gede, nak. Kowe janjane ning kono iki arep diagel apa arep nyanyi to? Aku ora ngerti. Heeh. Sing ndi? Wis sik. Kan kowe anggere nonton karo Mbak Fianti kan kepenak uripmu wis tenan wis. Ceritane. Kosek. Lho aku ngono sih. Wis angel mak moy tenan iki. Di bojo ta, Mbak? Pakoke di bojo apa ora iki. Iki dudo kabeh. Weh. Berarti kau ora dudo sing dudo malah di bojo. Sik, guys. Kapirane wong. Tukang syuting iki dudo kabeh tukang syuting iki. Mas. Heeh. Mboten. Wes, iku lho anu to Fianti kae iku lho, kepenak uripmu. Weh. Kang. Tolong Kang. Iku tuh rada dikon bojone sampean kon ngebok-ngebok wetenge Kang. Tenan niku. Mas. Alhamdulillah. 10.000. Artise ku ya artise siji ku tunggal melu artise ku. Heeh. Artis saka Jepang 10.000. Ayo, 10.000 kok tambah. Mas. Ah tambah bose iku sik. Bayang ora nolak sumpahan muring-muring. Ayo. Disuluk mau disuluk sik. Mak boy. Sek to Mas aku golek sing dudo di. Kowe golekmu iki sing dompete tipis po kandel to, iso tekan kono-kono iki. Mas aja. Mas. Mbak Sheila, Mas Dodi, semoga berbahagia. Terima kasih Pak Kaji. Nggih. Ya mana niki? Moy. Kowe iso ngerti nek iku Pak Kaji lemu kenalan dek kapan iku janjane iki. Mas. Aku mau rondo lagi rong dino Mas. Waduh. Uripmu kok bunga banget to, Nduk Cahayu. Nyanjine kapan gitu Moy? Ceritane. Ayo lanjut. Wayang Jawi. Ing negara Apa-apa Mas? angkasa diraja. Rahwana raja arane. Arane. Gawe geger nyolong sinto. Anoman cancut ngumandang. Mak boy. Ngaleng kok dadi awu. Bokong gede. Wokonge mak boy. Bokongku dhewe. Ayo Bang Lodo. KNZ Music.
si gede bude soan mama sinto dijamule konangan Indrajit lan pati neng Anuma ora wedi gede Cuk. Ayo mamoy Oser mamoy Ayo mamoy gol lagi ceritane wayang Ramayana ngalengkoti Rahwana Raja gawe ngalong Dewi Sinta. Terima kasih Bu Kaji. Bu Kaji motor sebanuun Bu Kaji yo Eladalah ngalengkoti robo dodo bilang waong podo podo batik lembong kabeh dadi arep doso muka dadi gelagel
Waalaikumsalam warahmatullahi